Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li tawakkalna Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Wallahu ta'ala fi kitabil karim. Ya ayyuhalladzina amanu tabarakalladzii biyadihil mulku wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal 'azizul hakim. Bapak-bapak yang saya hormati, Bapak Kapolres, Bapak Wakil, pertama mari kita panjatkan syukur alhamdulillah pada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada hari ini Tuhan panjenengan masih bernikmat saged kumpul, saged mencari ilmu. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga Bapak sering buat ini kalau kata saya harus naik. Doain mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Aja turu sore kaki ana tuwa lalang jaga yakin prokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku bagianipun wong meleh sabarna rimo. Turi putih lanjut ditandur nek kebon agung. Turi putih ditandur nek kebon agung. Mak clerer dipun nyemplung keblundung kembange opo. Bapak-bapak yang hormati, kula lan jenengan itu ternyata urip itu kan gawe cerita. Endamel cerita kembange apa? Kok tutur itu tutur wong nek layak iki sing dilayak pamine putih ditandur ning kebon agung. Kene napa diarani agung karena wine iki boten dikejar agung. Wine manungsa. Lah tutur kembange apa? Lah kula dadi kembang lampir kula nek saged kula panjenengan itu gesane gawe cerita sing apik apa ninggal sing apik. Nek ninggal sing sae niku putra wayang jenengan yang cerita ning kancane niku tetep opahku puisi apik. Nek esuk nyabrangi sekolah cah sekolah iki bakal jaminan lho.
Jariah. Jadi dari manusia ganjaran nggak tahu. Lu kok tadi kalau ganjar nyeneng. Mulai Kanjeng Nabi itu amalannya sederhana, nyenengke iya. Nyenengke iya. Dari Nabi itu wong ngersuwa itu bertempatan dosa. Wong susah itu dosa. Apa nek senengane nyusahke wong. Susah dhewe itu lan sakatur lan aku walang kafaku minat wong susah itu dilarang tambah susah terus kalau pelaku itu sanggup. Boleh kontak lan ketemu aku wis capek itu kontak lagi dilarang masalahnya berangkat niku ditambah susah. Apa nek kulino nyusahke seneng iku ganjaran. Apa nek nyenengke iya. Apa-apa nek loro ati. Jadi kalau apa bilang nyenengke itu ganjaran. Apa boleh bapak-bapak sing duwe kula ciri-ciri. Nek kula senengnya dari boten kula buka. Margo nopo? Mungkin kula kek anak kula. Nek kami buka jempol. Soalnya apa? Kanjeng Nabi itu ngendikan sampai di sebelah ada bangunan namanya Darul Faro. Darul Faro itu bangunan yang indah kanggo wong-wong nalika nang donya nyenengke bocah cilik, mbah anake dhewe, mbah anake wong liya. Niku. Soale wong ora jeneng taruh cilik nek bapake lunga niku sing diantar bapake apa jajane? Jajane. Kadang cah cilik niku seneng Allah ridho. Iki tak amanai bocah kok di seneng-seneng itu. Jadi kalau itu ke rumah kalau itu orang juga yang nanti kalau itu ngomong itu dia dipilih kayak anak tidak senang ya orang semangat ya awal itu dia dan ternyata nikmat itu berkotor jamaah Rabbul Mahmud wong sugih itu boten ukuran disenengi Gusti Allah. Niki boten ukuran wong sugih itu dikete kali Gusti Allah. Contohnya Nabi Sulaiman sugih niku disenengi kali Gusti Allah. Korun itu sugih nek boten disenengi kali Gusti Allah. Niki kangge jembake dodolan panjenengan dasar gunan. Wong loro itu bener ukuran disegede kali Gusti Allah. Contohnya Nabi Ayub itu loro itu kadang-kadang ini tetap kasih Gusti Allah. Jadi kadang-kadang piantun itu ngaji dikira loro lagi seminggu ngoten nggih pun berarti apa? Gusti Allah yang merasa karo aku lho padahal itu boten ukuran. Dua anak nakal itu yang berkekurangan bapak itu dikit kali Gusti Allah. Nabi Nuh itu putrane kan ampun nakal. Wani karo pake wani karo Gusti Allah. Tetapi Nabi Nuh itu tetap kekasih Gusti. Dua bojo beli, wah mesti nek iku dikit kali Gusti Allah sopo-sopo nakal. Nabi Nuh itu garwane bukan apa niku. Tapi Nabi tetap Nabi tetap jamaah rahimahullah keluar panjenengan monggo ditompo peparingi Gusti Allah. Nikmat itu ternyata bener bodoh. Teng warung itu enten sambel pete, sambel jipor,
sambel tomat niku nek enten piantun niku aku nek gak mangan jengkol niku awakku lara kabeh nek enten sing siji nek mangan jengkol niku awake padha kabeh ternyata nikmat niku boten padha dadi bapak-bapak nek karo pakate juga ngene mantek kuwi wae karo dadi nikmate boten padha dadi niki bersyukur kula panjenengan pimpinan kok enten siraman rohani itu kula panjenengan bersyukur dari Allah Subhanahu wa taala. Hajrah ingkang puspita kula jenenge berdoa minggu tanggalan nyaman napa-napa yo kasering samurangan Bapak tak dirahati Pak, oh bisa kasih terjibulkan sekar gajong ngas dadanya mau raras retnane driya begitu sabun tok belai samudang karo yo karo anak cokre kowe ngebodi panitia nak dhewe mesti kudu supaya buka kaya ngene iki lho napa intermezzo mawon kula iku nek ceramah bulan Pak aku nopo lompah Pak wong omah-omah niku nek omah wis cekak kali bojo kali anak aja budal cekak karo anak gampang Pak sakoni anteng Pak karo budal cekak karo bojo sing dadi masalah nang-nang angel nyambut gawe dadi ora enak. Makanya kalau orang panjenengan disenengi wujud. Pertama nopo Bapak menghormati Bapak menghormati. Keluarga keluarga sering memberi nasihat teman yang lucu, sangat keberatan teman-teman. Yang itu Gusti Allah minta niku boten bodoh Pak. Anak kula itu kawin Pak. Itu sederhana. Anak kula itu kawin pakai bodoh. Boleh bodoh. Ternyata anak loro itu kesenangannya bodoh. Apa nek garwa jenengan saka Pak mbok sing beda, kula Pak kok nggih sing beda. Saya ora bodoh. Makanya isone awet niku saling saling memahami, menghormati. Salah satu nopo nek turu aja diri-diri. Ibu nang kamar, Pak nang ngarep. Niku mengke dadi geger. Karena tidak ada komunikasi. Tiang niku nek adem nek pas wong loro iso jago. Niku nek jenengan nyedak, nyamu wong wedok Pak. Rasane nyedak butuh kok pacar sisan. Lho niku kenyataan Pak. Makanya kalau lawan jenengan iki kok gawe seneng. Nabi itu lalu beri contoh gaya kebiasaan berdoa salaman dan alhamdulillah dan Indonesia itu enter acara halal di halal itu bersyukuri opo meneh pasti di sawah Masya Allah Gusti Allah itu tasih paling kula panjenengan gampangan gampang mai pangapura, gampang jalur pangapura, gampang weh-weh Pak. Niku enten bulan sawal. Bulan sawal niku apa tanggal 1 niku sing nom jalur ngapura sing tuwek jawabane napa? Ora nak sing tuwek akeh salahe. Wene itu Mas.
bulan Syawal itu cacul. Sedekah hadiah itu cacul, cacil bulan naik orang itu cacul. Nak kita bulan Syawal itu tidak cacil. Pasti pun masya Allah pas. Mulai dari Jawa itu perahu lain. Ya ya banyu tinela orang jemu karo mesem. Iku ngomong. Nek buka dompet ketika ajeng sedekah, niku aja suwe-suwe wae. Ternyata bareng suwe lan buka dompet niku eneng apusan, eneng kertas, eneng puluhan. Ngono kira-kira apa sing dicoba sing diwak. Rame wis nyari duwe. Warga yang buka kesuwen. Lagu-lagu Jawa itu turunan wae. Buka aja suwe-suwe ya yuk karo mesem guyu mau sedekah itu karo mesem guyu boten dialah dong awake bocah iki sudah jan kok niku boten ngerti dari Allah karena dari Allah itu tergantung dari wong tua. Jadi nek kula panjenengan sering pangapura dhateng anak-anak sithik di ngapura anak sithik di ngapura itu Allah kula kiri itu. Mula kula panjenengan kudu pinter-pinter gawe suasana nyaman. Kula kaya bojo nggih sing santai. Kula iki mbalik ngeteki nek ketok gagah teng mriki wae. Mun nek omah iki bojo jenengan tapi wayake padha wae. Padha wae. Aku tak sing kalah Terima mundur timbang loro ati. Nasi kula sithik tak oya wong kowe wis lali ora bakal. Jadi mereka sing penyanyi kabeh Pak. Kula ngerti. Ya. Dina minggu sing tak tunggu. Kok siki? Yo dong, waduh. Wong salah ora gelem ngaku salah. Suwe-suwe sapa wong sing ini terus ternyata Kanjeng Nabi itu boten seman pagi kadang guyon kali garwane, guyon kali sahabat-sahabat. Mula tema temu iki lakone perang kembang. Perang kembang itu antara cangkil kali cangkil kali janaka. Nggih. Janaka itu janah. Janah itu swarga. Kalau jadi betul iki. Betul apa Pak ya? Kurang arep wis ben. Meh. Jangan iki jangan Pak. Kula panjenengan alhamdulillah. Jenengan masyaallah. Jadi Pak Polisi itu nganggo pakaian ngeten iki nggih patuh. Malah luwih hebat. Dene kula lagi Pak seragam ngoten niku. Gadungan wae. Bersyukur Pak. Jenengan bersyukur Pak, Bapak kula itu PNS, mertua kula itu tentara PNS. Ternyata Bapak tak hormat, jenengan ampun ngantek rusak jabatan jenengan. Awet ngeten, niki panggil iki SD. Bapak kula itu mesti kula perlu tahu. Ibu kula anak limo. Ternyata nopo? Bapak kula sing sampun sedo iki jinso ngopeni bojo lan tugi sak anak kula teko buku. Mangko napa pensiunan. Jadi jenengan alhamdulillah dari Pak posisi saya kembangi apa nggih cerita sing apik aja nek dipecat karo Pak iki. Soale wong jenengan simpel jinso ngopeni anak kok tahu ukuran luar biasa. Anak kula itu terus saya kok bisa tinggi sampai poros sepuh.
pun sedo ibu rondo anak kula kalih anak bayi kula kalih anak adik kula niku sedo Pak wis sedo iso nyamoni tutu-tutune makane didongake Bapak Ibu Bupati Pak acara iki sae rakyat tangkep wis ndongake Bapak cara ibu nek kula ndonga Pak niku kula bayangake wajib Bapak kula difatihani wajib ibu kula difatihani Pak ora anak Surabaya dhewe difatihani Pak insyaallah Bapak kula lampah jenengan dadi seni kula uripku dhewe pedang yang cerita sing sae nek kula lampah jenengan dadi wong elek niku kadang-kadang boten pantes diceritake saking elek kuburan itu lho boten dondongake malah duduk Pak estu Pak kula nate dhewe soal koyo ngene iso balik yo mati ku duduk Pak ora duduk maka kok gawe cerita sing elek. Tapi alhamdulillah tidak semua bisa jadi puisi. Dengan bersyukur saya itu pensiunannya loh, jadi sama pensi anak, bojo teko itu bisa diimak. Anak gua lulus sekolah, sekolah sih aliyah tuh umur itu las, ada sekolah itu bapak gua sebut simpel sih sama mobile, coba jenengan alhamdulillah PNS. Nah, ini dicoba kan saya, kesannya baru kaya, so nanti anak berjumlah wong. Sejarah malam itu, wong aja udah bacaan waktu itu ya orang anak-anak. Nek konco juga anak, nek pikir tenanan lah, ini konco. Karena orang konco juga lah, orang itu juga orang tenanan. Sing domo, ya dipesen sing. Masa susu ya, ngomong itu orang konco. Ojo suwe-suwe. Sing iso diarep-arep nggih. Bapak-bapak kula tak kandhani. Misalnya Pak Yud niku ngene jenengan putrane Pak Yud mecahne kita kira-kira jenengan watune nek iki Pak. Ora mungkin wani. Nek anake dhewe mecahne gelas Pak. Nah, ibu-ibu itu ya kulipatnya orang ngerti loh. Itu anak itu loh. Sing diarep donan itu aku dilarang. Ya aku pas isinya tadi Pak. Pas berdoa anak aku isinya tadi langsung anak aku sakit pilih Pak. Ya langsung berdoa apa dia Gusti Allah jadi suci. Soalnya anak niku nek digetak kelingan kok tuwa. Ono awake dhewe nek tuwa mesti digetak. Tahu betul, yang mobil bapak, nah itu tuwek waktu mobil itu kasar. Jadi kalau berlaku jenengan ganjil Janoko, Janoko itu kepalanya mundur, pelakunya alon-alon, kata wayang itu pelakunya alon-alon, itu Janoko. Di loknya buatan bangsa, pernah itu Janoko hidup. Jangan kalahnya malah dijotos getek, jotos. Apalagi jenengan Pak Polisi masalah tuh belum kuat dari Pak Polisi. Tapi ini musuh wong awon, wong goblok, padahal agak lu mana luar. Orang boroso sih sana, nanti Pak Polisi. Dirapati nek diladeni nggak yang bodoh lain loh. Diladeni bodoh malah. Bener kali canggung itu. Saking ini simbolnya yang sebesar. Aku sombong, tegak boleh gak dimorinya tadi. Melakukannya bersilang. Jadi kan simbol-simbolnya benar satu. Simpen mau, ada berbagai upaya. Privatu yang dulu main. Ini biasanya Pak. Bolanya tokok karo belok jempol-jempol yang sedang wajib. Tokok niku artinya togut Pak. Tuhan itu gak Gusti Allah. Sidik-sidik bagi aku nih, bagi aku nih. Karena orang itu dingin. Wah, itu kira enak. Tokok mesti yang belok itu baru wong sing togut sidik-sidik bagi aku nih, dua tubi. Niku orang baik kok. Nyolok kancane belok.
neraka bel. Nek Purakawan dadi sebab garing Petro. Nek Kurawa sakit iki balane mesti pokok karo lah ternyata apa kalah ini kalah mana? Panah itu maksudnya mana? Ternyata wong ngamungan itu kalah karo hati. Jadi lek gamane dadi bensin, awake dhewe diambil dadi korek. Langsung ire. Itu sama. Awake nopo bapak hormati. Kalau perjalanan hidup itu bukan ngertos. Anak dhewe iku nalika cilik mati. Ora iso ambekan pirake wong tuwa cilik gelem ijo irung. Coba nek bapak keluarga 70 pira jenengan apa dikurung musuh. Anak niku ragate oke. Nek wis gedhe dadi ayu jenengan pek. Jenengan liwat terus dadi polisi dibangun. Nek pun wonten iku apa dipolo rasane dibaleki. Iku nak aku. Tak boleh bisa ragate kalau sikit kita nah kula lan jenengan kedah syukur Allah Subhanahu wa taala cilik dikek wong tuwa mulai kawin kandungan. Bapak Ibu menghormati, Bapak menghormati. Nek cilikan kula wong meteng nika pun dididik konsep syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Pas meteng niku enten acara piton-piton. Digoleki jari cacahe pitung. Siji milih golek Pak Lurah dipasangi wonten patung apa patung nanti bilang boten patung soalnya jare sinian bareng elek golek dhewe patung apa patung ada ngene itu arepe kula panjenengan kawin banyu wis diware wong konsep syukur pakate kae sisa muda ngene ora niku monggo niku boten kok dikek kali Gusti Allah. Iku kula panjenengan ken ngatak-ngatai jejak kali Gusti Allah. Ken salah, ken tahajud, ken moto-moto subuh. Jadi ampun ngantos wong ora ndak pangkat itu dikiting Rasulullah boten. Nabi Ayub kuwi loro nek boten dikiting kali Gusti. Lah kula panjenengan dikejak ngati ayo. Baris dateng tiyang yang sepuh. Ini yang penutup tidak dari salat. Baris dateng yang sepuh. Makil-makil jenengan dadi sekolah, gak duwe sawah, pakai diruang itu utang-utang gak dadi gede. Iku kewajiban kula lan panjenengan nyelamet tiyang sepuh. Kan itu lho kalau ke kampung-kampung niku. Pakai gak salah anake gak gelem nyolati. Padahal bapak ibu itu rumangsa nek bodho sebabnya anakku pinter. Nah, wis anakku pinter, ayo wong tuane diselametke gak soal golek guna. Kul anfusaku wa ahlikum. Saben malam Jumat ahliku bermulir neng omah arep jaluk tulung waca Quran najan sakalimat lamun nanti kirimi banjur mulih brebes milih mulih neng kuburan bangku tangan tetangisan sholli wa salinda iman alamada sholli wa salinda iman alamada wa ali wa iman lahara wa ali wa ashabi iman wa
di dalamku. Lamun aku bisa bali ning alam donya, bakal paringesi donyaku sing isih ana. Sholli wa sallim iman ala mala. Sholli wa sallim iman ala mala. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Bapak Ibu Bapak Nabi bagi kemauan yang sudah di papan-papan pas waktu atau mungkin bercampur saat ini gue sudah keluar nak hiburan aku panjenengan yang mungkin kesel sehingga itu dikata itu di kayak ngaji bisa kencang apa kencang kabel. Jadi alhamdulillah ini panitia berusaha mobile itu gantosan. Wong itu kadang seneng jangan asem sesuatu foto yang belum ini jangan blog. Jadi itu variasi kesannya panjenengan boleh semua. Nah terus saya keluar minta ampun bila itu saya balik kayak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.